Nonton kagem nasional fried chicken. Fried chicken. Oh. Bola isih kaya ngopo. Mung nyatane kelakon seprene. Sehat selalu. Mung nyatane kalakon seprene angger gendro pungkasane kalah bangun tresno penak yoni.
jenengan mawon sing mudeng nyo. Iki garamane cah-cah enom, jenengan iki rombongane biasa Sing dikersake nasional iki sing ngemes lho, sing halus lho. nasional, Mas. Wonten tayub. Enten Angger seneng banget kok. Tek des. Po tukang sone sing brengsek iki. Kuwi ben jenengan ki olahraga ngeten-ngeten ngono lho, Mas. Coba keluargane piye? Keluargane piye? Lah kayak mau. Ngapunten ya Pak nggih. Cacah ngeten iki lho, Pak. Jaluke piye? Sing halus. Rina wengi dadi ati wong
Prabowo Endro Pak. Wis. Pak, Nggih, Pak. sampun Pak Godrilipun nggih Pak nggih. Yo, jelas naga. Pak, ayo masukane monggo. Bapak Ibu, ayo monggo Pak. Jane kudu panen to. Mbak Epa nggak mau absen, Mbak. Iki member-membernya luar biasa loh, Mbak. Sabda Pandita.
Ini dilanjutkan apa lagi, Ma? Apa masih liwung aja? Ganti sih Apa? lagune dangdut pokoknya iki disuwuk sik Mas. Ganti malih ning dangdut gara-gara sebotol minuman. Oke. Nggih. Sabda pen ditoratu ring sliramu kaya sisih mugi Gusti milahi tresnaku bakal kinowo mati. Oke, Langsung lanjut lanjut. diwalik dangdut. Ayo Pak, kene joget loh Pak. Bek santayum sinarengan kadang-kadang Pak, campur joget sari ayo, Pak. jelas nada. Monggo Pak. Bapak aja tayo, monggo Pak. Ayo Pak, ini Pak. Iso. Timun sigarane MC-ne jaluk wedang jeruk. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Intan beling ulun, apa setiane kelakon. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Tuku seblak ning Matinyun, rasa penak nyegah medhun. Kicing miring ayo Mas, kicing miring. Torati sapirke, pancerang ngapirke. Kicing miring ala ayo Mas, kicing miring. Kayangnya lapo-lapo, siramu sigarat Ala tunggu. ayo dik, ijing miring ala ayo dik, ijing miring kayu jati ditumpuk-tumpuk. MC-ne jaluk wedang jeruk. Ayo dik, ijing miring. Ayo dik, ijing miring. Pilih roti apa salak, bayaran MC saiki mudah. Mas, kicing miring ayo Mas, kicing miring lajeng perakake bedute, rasa penak warga dudute Mas. Kicing miring ayo Mas, kicing miring siyo sak botole, bokil turu ketok kondalan. Ayo dik, ijing miring. Ayo dik, ijing miring. Amben kayu go meme gaplek, yati ayu anu nepletek. Sikile wilu. Kicing miring Sekok-sekok. ayo Mas, Sekok-sekok. kicing miring Sekok-sekok. tuku salak suku tempe najan wis salak penak rasane. Awan-awan menyang kareten. Nilai
rondo ning omahku rapi perawan koretan pilih yati rasa ngajari Kijing miring ayo mas Kijing miring serkara anak gemake Nemu rondo saanake kijing miring ayo dek kijing miring ngulon cekak semanten atur kawula Sampun yuk Sri Uning atur lumantar jelas nada sing Jelas nada. Pak Tejo monggo Ayo Pak Tejo pertanda mas ya Allah matur sembah nuwun ya mas ya iki ora mas Oke baik katresnane wirat moyo Jelas nada.
Terima kasih banyak. Tekno Mbak Yati. Katresnan ing wirat moyo. Jelas ada wasit spesial keluarga besar Cilacap Pak Tejo Jelas nada. Al-Kalim Audio. Rafoto. selendang sutra kuning tanda foto saka salirane nalin apa perpisahan kowe janji ora walekake oh wis mes setahun aku tansah mikirake kowe ati sumelah ning ana kowe piye kabar Ayo. iya neleng kowe aku nyanyi selendang sutra kuning mung sing tak
Dek Ragil, Dek Yati, Dek Fitri, sak pupuh foto karo penganten. No. Apa kowe ra kelingan Hadap kiri. Jelas nada. Oh lah Mbak Kidang ini ramu karene piye to iki? Oke, baik. Wis dikeki ngono kok. Lho sayang, belum, Pak. Oke. Hah? Mas Tejo kok dereng lho. Sedeke mesti cita iki. Oke. Nano, ayo. Nano. Apa kowe